Pelek gawe apa, Kang? Rega pira, Kang? Oke, Kang, tak bales ning kene, Kang ya. Peleke aku gawe merek iki, Kang. Sprint. Lho, Sprint, Kang. Lah, nek regane, Kang, kuwi ki wis barang lawas, Kang. Dadi regane mbiyen iki ya jek murah, Kang. Rega jaman mbiyen. Saiki ketoke wis ora metu, Kang, model iki. Wis ganti model sing anyar lho, Kang. Model kaya Mio ngono, Kang. Nah, kae ngono kae, Kang. Dadi nek regane saiki wis ora paham, Kang. Mergo wis lawas. Oke, Kang. Nek arep takon maneh sampean takon-takon apa, engko tak bales ya, Kang ya. Karo sing urung follow, Kang ya, sampean follow. Gen iso ngikuti perkembangane motor Alpaku iki, Kang ya. Matur nuwun.